Waosan alaming lelembut kanthi ira-iraan cahya nyolowadi. Masri isih delok-delok ing ngarep bengkele. Dheweke babar pisan ora ngira yen kedadean aing kang mentas dialami iku nyata tenanan. Bola-bali Masri njiwit lengene kanggo mesthekake yen dheweke ora lagi ngimpi. Bareng krasa lara, Masri lagi yakin yen sing mentas dumadi iku pancen temenan. Sinambi ngulur pikirane, Masri njupuk rokok saler. Rokok banjur diakep lan disumet. Kalane pucuke rokok wiwit kobong, dumadaan wulu ing githoke padha ngadeg. Ngrasa wektune mapak maghrib, tur suasanane krasa ora kepenak. Masri mutusake enggal nutup bengkele. Rampung nutup lawang bengkel, Masri banjur nemoni sisihane sing lagi ndulang anake umur 7 sasi. "Mas, kok ndingaren bengkele isih yamene, kok wis sampeyan tutup rapet? Gek yen tak matake pasuryan sampeyan katon pucet. Sampeyan lagi gak enak awak apa piye?" takone Marni sisihane. Sadurunge mangsuli pitakone sisihane, Masri nata ambekan dhisik sinambi nyusun ukara sing trep kanggo nerangake kedadean aing kang mentas dialami. "Ora ana apa-apa. Aku yo ora kena apa-apa. Ning ngene, Dik, coba sampeyan melu aku dhisik," pangajake Masri. Marni bisane mung manut. Dheweke ora takon bakal diajak menyang endi dening sisihane. Marni mung ngetut lakune sing lanang. Jebul papan sing dituju sisihane iku ruang tamu omahe. Sadurunge miwiti ngomong, Masri ngenepi lawang dhisik. Weruh lawang omahe ditutupi, Marni batin mesti ana perkara wigati kang bakal dirembuk ing sore kuwi. Sakwise nutup lawang, Masri ngakon sisihane lungguh dhisik. Kebeneran anak sing mentas didulang wis turu. Dadi ora ana sing ganggu. "Ngene, Dik, aku arep ngomong. Jebul apa sing kok kandhakake kae tenan? Kedadean sing kaya mangkene iki ora kena dijarake luwih suwe maneh. Awake dhewe kudu golek srana, amrih ora kedawa-dawa," ujare Masri. "Kedadean sing endi, Mas? Gek awake dhewe kudu golek srana sing kepriye? Aku kok isih durung mudeng marang sing sampeyan karepake," wangsulane Marni. "Sampeyan lak ngerti toh perkara aing sing dialami dening sawetara tanggane awake dhewe, sing kaya kok critakake wingi kae lho. Oh alah, babakan duit sing il." Durung rampung anggone Marni ngomong, Masri aweh sasmita supaya ora dibacotake. "Sst, aja banter-banter, lirih wae. Iya, perkara duit sing ilang kae." "Dadi sampeyan percaya tenan, Mas?" "Iya, aku lagi percaya saiki. Sepurane yen wingi aku rangu-rangu marang ceritamu." "Ora dadi ngopo kok, Mas. Sampeyan kok ujug-ujug dadi percaya ki ana apa? Mongko sampeyan wingi kukuh ora percaya marang ceritaku." "Sebab aku mentas ngalami dhewe. Dadi sampeyan yo mentas kelang." "Hus, diomongi aja banter-banter kok, lirih wae. Mengko yen keprungu tangga ora kepenak." "Iya, Mas, sepurane sampeyan uga katut kelangan.
Ceritane piye kok bisa nganti kelangan kuwi? Iya, aku uga bar kelangan. Ceritane ngene, esuk mau ana pelangganku sing bayar ongkos bengkel 100.000. Mergo aku kelingan omonganmu ngenani duit ilang nyolowadi. Aku banjur maku duit 100.000 sing ndak tampa mau ing tembok jero kamar bengkel. Sore maing nalika arep nutup bengkel, aku arep jupuk duit sing tak paku. Jebul wis ora ana. Kamangka kuncine kamar bengkel ndak sai. Sik Mas, dipikir dhisik. Coba sampeyan eling-eling. Mengko gek-gek duwite sampeyan ketelisut ing ngendi ngono. Ora, wis tak teliti lan tak goleki ing ngendi-ngendi tetep ora ana. Yen wis kaya ngene kahanane, awake dhewe ora oleh meneng. Awake dhewe kudu golek srana supaya kedadian ngene iki ora dibaleni maneh. Carane piye, Mas? Aku tau duwe kenalan sakwijining wong tuwa kang paham babagan bangsa halus. Mengko bubar isak awake dhewe bakal sowan ing daleme. Yen iku siji-sijine cara sing mungguhe sampeyan paling apik, aku mung manut, Mas. Lan muga-muga wae kanthi cara iki awake dhewe ora bakal kelangan maneh. Kanggone wong liya dhuwit 100.000 kuwi pancen ora sepira gedhe, nanging tumrap awake dhewe lumayan banget. Sakwise ngandhakake apa sing dadi kekarepane menyang sisihane, Masri banjur adus. Rampung adus, Masri ngakon sisihane nyepakake gula kopi sing bakal digawa menyang daleme wong tuwa kenalane. Senajan kenalane Masri iku mau babar pisan ora nate njaluk opah, nanging kanggone sing mara menyang daleme piyai sepuh kanthi asma Mbah Rebo iku mesti nggawa gawan. Wujude gawan werna-werna, ana beras, gula utawa barang liyane. Tujuane kanggo atur pantrima dene wis ditulungi. Kira-kira jam 7 punjul seprapat, Masri lan Marni budal menyang daleme Mbah Rebo kang manggon ing lengkahe Gunung Budhek. 20 menit candhake Masri lan Marni wis ngambah pelatarane Mbah Rebo. Gondowangi sumrebet nampek irung. Sajake kembang cempaka mulyane Mbah Rebo lagi megar. Saengga gondowangine amrik manggambar tekan ngendi-ngendi. Kula nuwun, ucape Masri. Monggo pinarak, pambagiane Mbah Rebo. Diacarani kaya mangkono, Masri lan Marni banjur mlebu. Panjenengan menika sinten nggih? Lan menapa ingkang saged kula bantu? Takone Mbah Rebo. Masri nempungake dirine lan sisihane. Sakwise ulas-ulas sawetara, Masri banjur ngaturake sedyane. Ya kuwi njaluk tulung amrih lelembut sing sok ngganggu bebrayane ditundung lunga. Oh alah. Dadi perkara kuwi kang ndadekake awakmu dalah bojomu mrene. Nggih, Mbah. Perkawis menika sampun jalari warga sami jibeg manahipun. Dadi sing kelangan ora mung sampeyan wae, ana liyane. Inggih, Mbah. Sanese kathah. Ngene wae. Iki mengko sampeyan tak wenehi sarana. Tulung srana sing tak wenehake iki disebar ing dalan sing sampeyan liwati nalika mulih mengko. Saben poncot omahe sampeyan uga sebarana. Nggih, Mbah, ngestokaken dawuh. Mbah Rebo menyat saka palungguhane. Panjenengane banjur jumangkah menyang kamar tengah. Apa sing ditindakake dening Mbah Rebo ing kamar tengah kuwi ora ana sing weruh. Masri lan Marni mung ngira-ira Mbah Rebo lagi nindakake ritual tinamtu. 10 menit candhake Mbah Rebo metu saka njero senthong. Sinambi ngasta bungkusan plastik werna ireng. Bungkusan banjur diulungake menyang Masri.
Iki aku ora nundung, nanging prayogane srana iki enggal sebaren menyang papan sing wis tak kandhakake mau sadurunge jam 10 bengi. Nggih, Mbah. Rampung nampa srana ing plastik ireng iku mau, Masri dalah sisiane, banjur pamitan. Kaya sing wis diweling dening Mbah Rebo mau, rikala ngambah tapel wates desa, Marni sing dibonceng Masri nyebarake syarat saka Mbah Rebo ing sadawaning dalan sing diliwati. Marni kari nyisakake sak gegem. Uyah sak gegem iku bakale disebarake ing poncotan omahe. Tekan ngomah uyah sing sisa kuwi enggal disebar. Rampung nindakake apa sing dadi pakone Mbah Rebo, Marni lan Masri banjur mapan turu. Nadenge liyer-liyer ing antarane sadar lan ora. Masri lan Marni sumurup cahya sing padhang banget. Barengi metune cahya keprungu swara sambat kelaran. Esuke Masri lan Marni orang rembug sesawangan aneh mau bengi. Nanging bareng esuke wong sak kiwa tengene padha ngojahake babakan kang padha. Masri duwe dudutan yen tangga kiwa tengene uga diweruhi cahya kasebut. Sakwise kedadian iku ora ana warga sing ngaku kelangan maneh. Semono uga Masri, dheweke uga ora nate kelangan dhuwit. Sawetara dina candhake pirembugan ngenani cahya nyolowadi iku mau wiwit sirep. Ning sak sirepe pirembugan ngenani cahya ana pirembugan anyar. Lan pirembugan anyar iki ana gandeng cenenge kelawan lelara aing kang dialami dening salah sijine warga tangga desa. Akeh sing percaya yen lara aing sing disandang dening warga desa iku mau ana gandeng cenenge kelawan cahya nyolowadi mau. Lan ana uga kang kandha yen larane pawongan iku merga tumindake golek kaya sing ora sabaene. Bener orane Masri lan Marni ora patya gagas. Bakune kanggo wong loro kuwi mung kepriye carane supaya nyukupi kebutuhan keluargane kanthi cara apik lan becik. Apik mungguhe masyarakat lan becik mungguhe syariat agama.